Sama tak cerita nih, saya 2005 bapak wafat. Setelah beliau wafat, angger ono tahlilan, ono apa-apa sing diundang masyarakat itu kulo. Kulo nu angger teko tepat jam 6.30. Niku wong-wong mesti teko jam 6.45, itu biasa. Kiai-kiai kuno dhisik mesti terlambat. Kiai di desa saya itu tiga, rata-rata dia ada terlambat. Pas kulo nu teko teko awal terus, sampai tiga kali. Ngomong sesuk sungkan, mosok kalah dhisik Gus Baha. Sesuk tiang-tiang takok, ora tersinggung Gus jenengan teko awal ora ono kancane. Agama zaman akhir nasibnya kalah ambek tiket bis, ambek tiket pesawat. Kalau sampean alasannya lugu, saya itu marah betul. Kalau sampean alasannya awam, awam yang jujur, jangan awam yang sepihak. Ini melecehkan agama. Saya sangat tersinggung. Selama ini bapak saya mentoleransi kalian karena disangka kalian tuh awam, tapi awam yang kriminal kata. Coba kalau urusan agama sama terlambat sampai seperempat jam, setengah jam. Yang awam pula dan orangnya juga sampeyan. Kalau beli tiket jam 4 untuk beli Pahala Kencana atau bis apa ke Jakarta. 3.30 itu wis ning Lasem. Daerah saya itu kalau beli tiket mau ke Jakarta lewat Lasem. Misalnya berangkatnya jam 4, 3.30 sudah di agen. Beli pesawat check-in sebelum 1 jam. Kenapa selalu kalau dalam hal agama kok terlambat? BLT mana sampean sak jam sebelumnya santri subuh. Lu kalau sampean awam, awam total, saya tidak tersinggung. BLT yo terlambat, tiket bis yo terlambat, pesawat yo terlambat. Oke, agama juga apa Ini tidak, ini kriminal. Itu sadar. Berarti aturannya agama kalah mbek aturannya Cina. Cina di aturan tiket nak terlambat hangus. Kowe wedi. Lah saiki misalnya Pangeran ngandani ibadah hangus karena terlambat. Awam mambu mureng-mureng tenan. Saya mboten wani tenan, wedi tenan. Pokoknya saya cekeli, satu sitok, Pangeran jo kalah mbek tiket bis. Wis iku tok, pokoke ilmune wis ora angel-angel, ora dalil-dalilan. Ya ini contoh ghiroh, contoh apa? Contoh gitu. Mungkin kalau kita sebagai soleh yang pasti ya biasa saja melihat fenomena itu. Ya. Mana kalau ngaji tunggu putih tepat waktu, tak hormati betul. Mungkin saya dengan tiket pesawat juga hormat, dengan tiket bis juga hormat. Masa ngaji saya? Nah, harusnya lebih hormat. Lho kula nak ngaji, cek ngaji teng mriki cek teng pundi-pundi. Misale ngantuk nggih ngopi tenan. Misalnya ra duwe duwe tenan, pokoke pas ngaji kudu ayem, tak ilmu tenan. Mboten kok wong-wong ngaji ngantuk wango, bar iku halamane ra roh golek-golekan. Kriminal, napa? Kriminal. Wong ape tuku rokok wae roh regane sakmene, dhuwitku sakmene kok kembali sakmene susuk tak. Bareng ngaji halamane ra roh. Kriminal, napa? Paham, swargane ditutup. Gus terlambat, paham. Biar tahu ini contoh ghiroh. Ini contoh apa? Dan ghiroh ini pula yang diterapkan, yang dilatihkan oleh Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau bolak-balik matur, ketika para sahabat itu cengeng karena tangannya luka, karena kakinya luka oleh perang atau oleh sebab nopo perang. Mereka cemen matur ning Nabi. Jawab Nabi enak. Diwarai Quran in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum. Wong kafir lho gendo-gendo iku wani luka. Mau demi kekafir. Kowe jare demi Pangeran luka samene gegerem gak karu. Kulo sakniki di jamaah teng Bojonegoro. Sakniki sebagian pun tahajud. Gara-gara nggih mandi, oleh provokasi kula mandi. Maling ayam, maling pitik, maling mangga, maling pelem, maling copet dan sebagainya. 3.30 itu tangi, ya ora kanyeben kathokan cekak nyolong pitik. Wong kowe trimo tahajud kok sambat kanyeben. Jadi Allah itu sering punya tradisi, orang dolim itu dibikin satu perilaku. Kemudian perilaku ini sebagai kaca bagi orang soleh. Lho kalau kadang iya wedi. Artinya wedi ku iso mangan ta ora? Ngiyai yo ngeten iki rapati prospek ngeten. Kadang yo wedi. Secara basaria kadang kula wedi. Lah tapi kalau nak mikir-mikir lah iya. Bisnis prostitusi ora mesti prospek. Wong sing dadi lonte puluhan tahun kere yo pirang-pirang. Lho sing istiqomah ya akeh. Kok kita dadi kiai ra prospek ora wani istiqomah. Wong sing dadi wong nakal iku akeh sing tetep kere tapi istiqomah. Kita dadi wong mulai kok mutung. Masalah musuh nggih ngoten, kita jadi kiai mungkin dia musuh, ada yang benci menawa sing latihan nyantet barang macam-macam. Tapi coba kalau sama jadi bandar narkoba, ngadepi polisi, ancaman hukumannya seumur hidup. Sudah gitu persaingan antar bandar narkoba, rawan ditembak, rawan ditelikung. Toh berani, mereka menantang nyawa berani. Kita dadi wong saleh gak dinyali, gak dinapa? Ana ninja wedine ora karuan, pelor diuntali, geger ora karuan. Lho, tenan, pas wae ninja niku kula, santri kula kadang kula, penggemar kula nggih kathah. "Gus, Gus, maca-maca apa ta apa tak nguntal apa ta." Aku jambu. Cangkemmu kiai sibuk latih. Yo wis biasa, wong maksiat-maksiate wani mati kok, aku dadi kiai ra wani napa? Mati. Bangunnya aku wong soleh model apa ini? Aku wong soleh model. Kan kula kiai mbok wede, tak wede. Gara-gara itu tadi, Allah punya tradisi membandingkan wong soleh dengan wong zalim. Termasuk ayat paling populer gini, wong. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. وترجون من الله ما لا. Kalau kamu merasa luka karena perjuangan, orang-orang nakal juga luka karena perjuangan. Toh mereka berani. Masa kita yang وترجون من الله ما لا ya, kita rojaning Allah gak wani. Kulo wingi cerita nggih teng jamaah ngaji kula. Wong ra gelem kaji di dhuwit iku medhit-medhit. Wong kaji regane mung 3.000. Kaji paling banter Rp4.000. Isih larang dhuwit parkir. Lah kok mboten sepundi? Nak umure wong rata-rata 60 tahun. Kaji mau 30 juta. Sampean nabung sedina 3.000 iku sak wulan iku entuk 30.000 nggih. 3 kali 3 90.000. Nak sak wulan entuk 90.000, 10 wulan niku wis entuk pinten? Pinten? 900. 900. Ping 60 tahun niku berarti kayak di duit 60 juta. Di wong nak sedina buat duit 3.000, 60 tahun di duit 60 juta. Kaji mau 30 tahun, berarti regane kaji 1.500 malah ras 3.000 batal. Regane kaji mau per hari 1.500. Makanya kulo nu sering ya diskusi dengan para kiai, cobalah umat ini dilatih rasional. Rasio, makanya ya, mandu agama itu harus bil ilmi, ojo mau kira tok kuaci gajaran ini. Kita harus mandu lewat ilmu. Misalnya supaya sifat kikir itu hilang, katakan kaji itu lebih mahal ketimbang uang parkir, ketimbang uang mlebu terminal, peron. Wong TV Vision iso gawe sponsor lebih mahal timbang uang napa? Parkir, lebih murah timbang uang napa? Kalau gue hitung satu hari itu 2.000, apa 3.000, itu saumur itu di duit 1 juta. Dan nak kaji 30 juta berarti kaji regane per hari mau 1.000. Lu ngono kehilangan 30 juta gegere ra karuan. Ngekei Pangeran 30 juta berarti zaman padha karo nyumbang agama per hari hanya 1.500. Ini contoh hero. Akhirnya kita malu, misalnya malu. Aku di mobil regane sakmono, aku duwe omah regane sakmono. Jadi agama itu dilatih hero itu lewat perbandingan, termasuk perbandingan. Lah, soleh-soleh gini itu yang paling minim, paling nihil di mayoritas umat Islam. Mulane rawan hajine ra ditampa. Mergo ora ono hero blas, gak ono sentimene. Kula sebagai wong alim nggih, nak jam 3 bengi mlaku-mlaku teng kota napa keluyuran. Nak ora wong nakal bengi-bengi di aktivitas. Niku kula nu nangis. Nangis kula. Ya ya kadang sing soleh wae turu. Sing nakal wae wani di aksi nganti malam hari. Sing soleh malah do kemu. Wong nakal wani tukaran, preman-preman wani mati tukaran demi perjuangan jogo teritorial. Kadang kita jadi wong soleh ku cemen. Wedinane ora karuan. Sampai awak dibentengi fisik, dibentengi jimat, macam. Cara kula wis ora usah wedi. Iya, begini. Ini contoh-contoh giro, kalau tidak dalam konteks apa, contoh giro. Kenapa orang soleh itu kadang hajinya masih susah diterima? Karena kesalian ini tanpa nopo. Itu Imam Ghazali pernah cerita di Ihya, di kitab Afatil Uzlah, sama cari nanti, kitab Afatil nopo Uzlah. Ini beliau cerita, ada satu perkampungan. Orang satu kampung tuh soleh semua. Gimana kalau siang itu puasa, kalau malam itu tahajud. Tapi di saat itu masih ada nabi, sehingga masih ada wahyu. Allah memberi wahyu kepada nabi itu, katakan pada penduduk itu bahwa saya tidak ridho ke semua mereka. Nabi itu kan bingung, wong soleh kabeh gak diridani. Terus nabi itu takut Pangeran, "Kenapa ya Robbi?" Jare Pangeran, karena gak pernah kepengen radisekno Islam di seluruh bumi saya. Artinya gak dikira, jadi Imam Ghazali gak. Dia ini pokoknya asik ibadah neng kampungnya, asik nyaman neng kampungnya sudah. Dia tidak pernah tersinggung saat misalnya moro desa liya, misalnya moro Kota Baru. Piye to? Bumi ini kene tetep ae Pangeran. Lho, kok Pangeran ora disembah? Lho, wong ning kene ya tetep mangan rezekine Pangeran, Pangeran ora disembah. Kurang wajar tenan. Harusnya setiap umat Islam itu punya kira begitu. Misalnya kampung sini soleh, kampung Wonokromo soleh, tapi kamu kemana ada kampung preman, nanti kamu tersinggung. Lho, ning kene lah wong ayo ning bumine Pangeran, ning kene lah wong ra mangan rezekine. Kok Pangeran gak diurusi ku piye? Kita harus punya ghirah begitu. Kemudian lewat ghirah itu mungkin kita punya keputusan, ya sudah. Mungkin prosesnya belum ada yang dakwah, ya sudah saya yang dakwah. Kalau saya tidak mungkin, sudah saya jadi donatur pada mereka yang dakwah. Itu namanya punya nopo? Ghirah. Kalau orang Amerika saja punya ghirah untuk mengembangkan demokratisasi di seluruh penjuru dunia, masa kita tidak punya ghirah untuk mengislamisasi di seluruh dunia? Kalau orang-orang narkoba ingin mengedarkan narkobanya di seluruh penjuru karena biar tambah laris, masa kita tidak ingin mengobarkan semangat Islam di seluruh? Nah, ini sing mari soleh kriminal iku ora tau tersinggung blas. Ketika maksiat ning ndi iso dikembangno wong dolim, kita wong soleh ora tau ngembangno kesah. Iku sumare hajine ra ditampa gini, salate ra ditampa. Mulane kula mulang teng mriki nggih nyaman, tak anggep mawon kula wis nandingi wong dolim, duwe sel-sel kesalehan. Mulane kula ben kowe utang jasa sampe kula tak ya maksudnya ben roh sampean asal usule. Gampangane nak wong dolim iso duwe cabang kedoliman, mosok wong soleh ra duwe cabang kesolehan, kok repot to kira nerangno Mustofa wangel lho. Mulane Mustofa ngomong kowe soleh ora ngarah dadi wali, ora ana takok ngomong. Nek dibaptis ngenten iki ben umat soleh maksudnya. Tidak, biar sampean tahu, selama ini kita cukup iktifak soleh, tapi soleh-soleh pasti. Dan itu kriminal dalam hukum Allah, karena jelas-jelas dalam syariat Islam ada amar ma'ruf nahi mungkar. Kamane ana nasrul Islam. Dan Allah mencontohkan lewat tamparan-tamparan wong zalim. Misalnya wong zalim badan narkoba pusat duwe cabang ning ndi. Niklab pusat di cabang ning ndi, bar pusat di cabang ning ndi. Lho, wong soleh kok engko amar betutut. Wis ngono jaman tukaran mbek bojone. Tukaran diadu adol tawakal. Wes ana dunya sementara, kere lah. Malah agama digawa-gawa alasan kere. Kita miskin memang nggak apa-apa, tapi kalau tidak bisa berjuang itu haram. Kulo nu melarat kuat. Tapi kalau karena melarat tidak bisa berjuang, itu yang kita nangis. Jangan salah paham, ya. Saya miskin itu kuat. Kita tidak apa-apa miskin. Tapi kalau miskin yang menghalangi kita berjuang, kita harus nangisi. Karena wis parah, wis lampu merah. Nah, miskin nganti rasa berjuang, wis lampu apa?